kanggo gentenan. Kuwi mau wis. Jenenge vokal grup sebenarnya. Oh, ya lagu ku ya. Sewu telu. Sewu kutha. Kutha telu. Kutha tak. Ya. Sewu kutha. Wis tak liwati. Apik. Sewu ati tak takoni. Nadamu lho. Kowe tak biyen ning kepos kowe. Kowe tak biyen ning kepos tak idek kan kowe. Ya teman aku yen kene bekake sini. Nadamu lho. Wis pas suara telu. Wis suara telu. Yo. Sewu kutha wis tak